turu aku sesek. Hah? Sapi lek kaya gedek wong ora ngopeni awu kok campong. Sekep turu sesek aku. Kaya foto. Hah? Ora krungu ambleke iki. Juragane. Sik juragane sik to. Nah iki. Angkot dilengkas. Arif. Oh, asur ngarepane. Syukur muni ya. Jen, iki pecahmu iki lho. Milih ning kanan apa ning kiri? Cintakan yo, Jen. Iki pecahmu. Sama. Syukur muni ya. Ada. Sok ketisu sih rong itu. Jangan tak terlalu. Lah iya. Kau tak potong ni juara ini. Ini jangan peres sih. Rai anyar sih. Ada sak tangan itu mas. Sakit loh mas. Kadung cinta. Ini terus dipoto. Ayo, lari sih otak ya. Ya, melebu ya.
Kayu ne. Iki kayu ne iki lho. Lho. Tren pange. Turu aku sesek. Heh? Sapi lek kayu gedek wong ora ngopeni awak kok campong. Lho, turu sesek aku. Kaya foto. Hah? Kaya foto. Ora krungu lah bleke iki. Juragane. Sek juragane sik to. Nah iki. Angko dilengkas. Regane piro iki? Biasa sing iso. Lara-lare kan kok kayu gedhe. Lha iya. Wes sik. Iki wong sik. Pak panjang BPK. Kan besok oleh jero. Ndone apa enggak wani. Ndone apa Mas. Langsung kro kan yang jerone. Jalan-jalan. Jalan-jalan. Jalannya penak, Dik. Dik. Waduh, mbak betul ladonan ini, Mas. Oh, penak, Bang. Ini kena jadi maklar, ya, Mas Ale. Mana, Dik? Lebih pinter, aku ngedelan ini, ya, penak ladonan ini. Lewat ladonan. Ini celeng ini, terang ini, Jeneng materen enak munggah sik, enak 2 meter. Munggah yo ora munggah anu iki lho, blok munggah opo yo asam. Proses muat kayu mau nih sekitar 300. Oh, happy. Ayate. Urung enek. Lah ayate tok wis enek. Dinane. Be. Aduh. Oh. Heeh. Wis
Harip. Oh, sing ngarepane.
paling ini kan. Bisa paling. Terus. Hahaha, teko.